rasa ngono kuwi. Nyuwara. Wah. Aduh. Kleru lan dedek niku. Kurang gun weteng kok ya. Wes saiki nyuwara. Wah. Wah, oh, kurang gede sithik. Wah. Kurang gede sithik engkas. Wah. Nah, iki kok kaya ngebas ki sepuyure dikendhokke ya. Sepuyur-sepuyur ora. Arta kendhoke. Bapa Werkudara. Wah. Wis geni anakku opo? Bapa Werkudara? Iye. Broto Laras arep rabi. Alhamdulillah. Ning syarate Bapa Werkudara kudu tekan negara Ngawoga. Iye. Sago ya? Sago. Dadi pepanggil temanten saka Madukara. Sagu. Mengko temanten putri dikerik nganggo Kuponconoko. Wow. Dikerik. Iya. Yo, sagu. Gonopo. Gon sinom. Wah, tak kira. Ayo. Pikirane elek Werkudara. Gajil sisan kowe. Bagong. Aku bendaramu. Prek. Wah, wow, ojo kaya ngono. As. Liyane do ora ngerti kena aku ngerti sapa sejatine kowe, kandhake asline kowe. Bagong. Ojo. Ojo Bagong ojo tok kandhake iku ndak malah Kakang Brotro rasane do rabi. Oh nggih. Ya sing wigati ayo. Kowe bareng karo Kakang Brotro Laras ngetutno laku ning Kakang Brotro Laras. Ya, yo. Tekan Ngawongo. Ngono nek tekan Ngawongo, kowe ya suarane kudu gedhe ngono kuwi. Iya. Ngono ya Bapak Werkudara. Iya. Ayo mangkat saiki. Monggo Bapa kula dherekaken. Ayo. Broto Kusuman. Broto Laras, Broto Laras ayo bareng karo Pakde mule cah bagus. Bandurno. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Oh, lah iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Bagawan Durna pun ngendika? Iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten ning nuwun sewu putrane Ndara Janaka menika sinten Ndara Brata Laras jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5 putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5 ateges Ndara Brata Laras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe ngoten. Lah nek Ndara Janaka butuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara. Kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antigo sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana niku nuwun sewu lho nuwun sewu mboten kula jembari urup-urup babar pisan mboten namung ngengetaken jer panjenengan menika arep piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedurungan nino lali salah apes lan mati mula nek nganti lali kula sing elengake nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pundhing kula Pandhawa mengkono Petruk nggih. Kula monggo kulatri menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa? Sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Ngastina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ning duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo.
sinten sing ajeng dadi kiper? Nek Ndoro Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung permati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namun nuwun sewu lho. Peranakan pundi kemawon? Wonten praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyinaken, ingkang kanten dipun kantonaken. Kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang bapak langkung rumiyin timbangipun Petruk kantong bolong. Mangga riyin, mangga riyin. Mboten nama kula ajeng munggil menawipun Begawan Durna mboten, namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun, ning nuwun sewu kula trimawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senin karo Kamis niku sing nyapu Datuloyo Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi ardadi manten niku Ndara Brata Laras, niku anake Pandhawa. Mboten. Napa ya arep dikereke? Apa arep digawe ora iso Rasida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teko dhisik karo teko keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Brata Laras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sawun kados mekaten menika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong Salwangsul Pandhawa niku digawe Cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, ngaten. Tur malih panjenengan labi Ndara Brata Laras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok sing lanang bagus, sing wedok ayu, ngaten. Ning nek sampean labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampean sing sarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Oh, ngoten mawon. Mboten sakeke. Lek kula matur niku dinggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane pok panjenengan ajeng mentala nyong sarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ha. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Ha sapa sing kandha diratu? Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Menawa dipun nilani kula sambek rembak kalian Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapa Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger. Kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun nias dhateng putra Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaaken Petruk. Nun. Kosek. Perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Neng ya rembukan sing apik-apik ora dadak ngelek-elek kalau Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek. Neng nyata apa ora? Lho, ha iya. Neng ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso do ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Neng ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Ngora Madukara kasatyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mboyong kowe iki mati ya bae ora apa-apa, Petro. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang. Urip ya gendang-dapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku meneh ora tutup terus. Loh, ngono lho, kowe kudune mikir. Aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe ning kabeh niku ora nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasane nyalahke karo Petro, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, ane kowe nglupat iku kowe kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece. Niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane? Ah, kowe tegese kowe kleru.
wong api-apian padha golek rembugan sing api-api kok kowe ngecek karo anak ngajeng kok tegese karo mboten kleru wong itu prakula mboten kleru kaya ngono kok karo ah kok pancen kaya to wae. Kleru gerangan-gerangan cerewet tuturno ngancet dawuh niki teng ngendi niki teng pasewakan niki teng Datuloyo niki nganggo tatanan ora nang pasar ora nang terminal sampe nang dhewe syukur syukur senengane sampean marahi kok lha aku ora marahi kok kowe sing marahi kok sampean kuwi sing lho aku iki mesenake perkara kuwi ora jono-jono nyenggol karo anak Restina anak Restina kuwi anak ratu diunek wong pekok lho kula ora ngoneke wong pekok ora ngoneke wong pekok menyatane kok nyatane ya ben rasane dadak cerewet kowe iki apa wong ngatene kaya ngono kok lha sampean lho iso omong sih sak ben ae dhewe lho kok iki cerewet bela Petro iso leren ora sagot sampean iso leren mboten lho kula niku wis leren lho sampean sak ngene kaya lho dikandane ora gugu lho kula niku gugu ger kula niku gugu saya sampean ngomong wae kula niku mboten ngomong wae kula niku nyatane pun ngandani apa kali Petro sampean nek kandane kaya hei sorangan ora Petro setan oh iya ding lali aku mungsuh kok Petro ya mesti ketikel-tikel ya Petro hei us sapa-sapa digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndorowati di he. Hei. Ne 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 ne. Petro edan ra. Petro edan. Sapa-sapa digetak aku barang digetak. Sampeyan yo rewel wae kok. Iso dong meneng ora? Durung iso meneng ra? Iso, iso Petro iso, iso. Jiwa mandul iso kentel ora? Iso, iso. Lah. Kandani ngeyel. Iki ki nggon pasamuan. Nggon pasi makan ora sampe nek dhewe. Diapure. Seneng aku. Pono kawan wonten dawuh, Bapak Durna. Wonten dawuh, Ken. Mangke kula ingkang badhe andhang dhateng Werkudara, saenipun Petruk kaliyan Bapak Durna nenggo wonten ing Jawi. Ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bapak menembantu oh ini istirahatkan dawuk nah ingatkan kemarin lu nyemat madal pasilan sini pun sing hati atuh joko ya bocah cilik kemarin kalau madal pasilan sini pun sing hati ngatuh satu bapak dulu sampai kartu Prabu perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih mila sedaya menika dipun masrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati Werkudara nggih miturut Dimas Werkudara sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi apa manten saka Madukara apa manten saka Ngastina yo yen kowe ndangu karo aku Bloko Suta wae ora bakal tak tutup-tutupi aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina lho kose kose Werkudara jaitan iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kowe ngerti watake adimu lanang Madukara yen mung nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina coba aku tak takon karo kowe dasarmu apa dasarku Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep lho Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep tegese kongkonan kongkonan batur apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke barep kakangku sing angka loro Duryudana luwih ngluhurke derajate barep utusan karo Begawan Durna Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe ora pendhita loro saudun telu saurupan ning pendhita kundhang kawenang-wenang mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate barep tinimbang Janaka kosek to Werkudara lah yen si adi budal marang negara Ngastina iki mengko adimu lanang kepiye aku ora ngerti perkara Janaka mbuh aku ora weruh
ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate mbarep gandeng luweh diluhurke wong Astina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Astina. Ngono Werkudara? Yo. Ya wis to yen pancen kaya mengkono, mun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjure iki piye? Mengko nek nganti werk Janaka nesu, Kakang Prabu kula lan Maduka Kanjeng Kakang Prabu enggal-enggal tedhak wonten negari ing utawi kasatyan Madukara. Ngrepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Yo, aku mung kari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangkel marang wonten kasatyan Madukara, tetinju dhateng kadang kula. Kulo semanggaken nggih Yayi. Kulo nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kulo semanggaken Kakang Prabu semangga nggenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nggih, nyuwun tambahing pestu. Inggih Kakang Prabu mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula acak namung mekaten Werkudara. Nggih. Gandeng si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lakon si Adi ingkang nanggung. Yo, aku saguh nanggung jagung bakarane mbaro kakangku. Iya yo Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Kakang Prabu. Budhalna kang padha sebengsun kundur ngedaton. Kawula nok ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nak kula sadewa. Purna gatining paranggilan. Sanon sasukun dulu datun jeluk sangking gambar kencolok inapin gambaran gading kaderaken sanggaling perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingin sami ngambil upacaran yang berabun kawis dengan saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandrowo kaya tansah sesanti kamulyane. Kakang Durna, pripun kabare sampean mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara sumados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapa Durna ingkang putra Banjar Jungut pun dursasana cumadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adhi kula. Bapa menembah nedyan karta marma cumadung dawuh Rama kula ingkang putra pun Swatama cumadung dawuh. Dek Patih, pripun? Niki wau kula mentuk. Wis kebacut sarta wis kelakon suwan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi buku kebutuhane anak Prabu Duryudana wis mlantur ing sanipun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kanipun Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petra kantong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arek nabeke karo anake lanang ya kuwi si Broto Laras. Sing patutan kali Dewi Larasati. Oh nggih kula pun ngerti. Atur Petra ngandhaki yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana nawala sing tuwibane kasatyan Madukara ngandhaki yen temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor welem. Kesek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti keker antaraning kula kali Petra. Padha dia dinia rembuke, padha silih kungke genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Ah. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paling dawuh kalian kula, Bapak Penembahan lan kowe Petra ngentenana ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Di. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa ta sababe kula nglumpukke para sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petra isih teng negara Ngamarta tangel amun kula kali sampeyan padha iso klakon mbaya Werkudara. Mula Petra dundurke. Petra dundurke tegese Petra nek ora gelem bali nang kasatyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petra dadi bongkokan leboke pakunjaran. Nek Petra leboke pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola bokin. Nggih. Terus sing dikon dawuhi ngundurke Petra? Kurawa, Kurawa. Dursasana Kartamarma. Kabeh ki mawon ngeroyok Petra kantong bola. Dul, nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo Buyang Guyu kok saiki bareng kok nyekel Petra kok anteng.
piye kok hai hai ilmu maafun teman Bapak Durna ini udah dawa mau sangka penak ibu deli diwi Petruk cekel bondo tangane lebok ke bangun jalan terus sampean maring dawa sing dikon nyekel Petruk sopo Bapak Durna dawa Kurawa mak perpet meripat kula lho kok mak perpet ngapa apa rung madang apa piye kancane wis pindho kok kowe urung mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk Petruk niku anak Semar Petruk niku ndugal kewarisan Petruk niku arep wong batur ning Dedoyo alon-alon lengge dasar ya pas watuk omah nyun pangapunten itu kok sak karepe dhewe nggih pun sampean kula takoni dek kapan teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang niku dek kapan kula tak takon lakon apa kemawon Kurawa kocar kacir ora ono sing menang karo Petruk lha sonane saniki dibaleni lha jenenge kurang gawean to kan senengane rak wong kurang gawean ajeng muncul Petruk sing menang apa Darsasana wonten dawuh kowe ngayal karo aku ya kowe ngayal karo Begawan Durna ngelmu guna kasantikan jaya kawijayan to sing balung leting kulit tapake kontol nglayang dinapa mendat jero mentet rubak bengkus rubak putung sapa sing menehi sing menehi Begawan Durna kowe abeh jaya kawijayan supaya kowe iki wani perang kowe iki wani gelut ora kok jiring getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Orang gage. Nek ora wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji saya kae jan sing tak paring karo kowe, tak jaluk wali. Ayo. Ora mung saya kae jan. Ilmu sulapan tak jaluk bali. Nggih. Saga ora? Nggih, saga. Terus ngancam. Wis durung ra ketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adi-adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna nggih ya do menyang alon-alon rasa dadak kerposo tutut lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggono magawi gelari rawang bang Karto Marmo, yo Petruk. Kok ngandek lek kula mlampah? Petruk, nun. Aku diutus karo Bapak Penemban Durna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Mergo kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuh rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kok kula kan bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan wae? Dukane karo Ndara Janaka gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka kula tinimbang kula bali mengki ming dadi batang atang-atang ora ana gunane napa mawon sing dumadi ten negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni
yen ngono klebu wani karo para Sata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Sata Kurawa. Kok sampeyan ngendika kaya ngono? Netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Aku wis apal karo bedhoane Begawan Durna. Durna kuwi nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggo Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen iki jireh. Nek gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndoro Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrewasa karo Petruk. Ayo Mas aja mengijen. Kerubutan sama Wadyabalamu. Ndoro Dursasana, Ndoro Surtayu, Ndoro Durgempa, Dursasena, Dur-dur kabeh kon ngeroyok kula, cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo kartuanmu. Sing tawa dene apamu? Ora minggat karo aku tebak danamu ning margane patimu. Biyen kalah saiki arep nyoba meneh, nek kalah aja kewirangan. Loh, kapan aku kalah karo kowe? Loh, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh to? Kok isih arep musuh karo Petruk? Ora buraban suaramu, pecah siramu. Keh, maju Harto Marwo. Ayo, amok semangat, jangan berhenti.
terima kasih. Sami-sami iki lurah. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarmo marani aku, kowe ora ana, awak boleh buat. Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jireh nggawa tumbak. Wah, untung ora kesrempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Ora ngalas to kowe? Inggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menawa sampun tuwa. Aso wae ya. Kro kramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas. Terus hubungan ayo kethak omongane hubungan ora. Man, wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikerenah patiku. Mergo Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh ning negara Astina. Kurawa dampyak-dampyak kula saponane kula. Wah, mulane Petruk gembelo sirahe gleleng pacake. Gowa Noman, ayo Suwatama. Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah, setan. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati jebol diajamu, eh? Golek kelingat. Iso ra iso wong mau sumbare ketok saka kadon kok mundur. Barang ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu cok kowe gak aku. Aku gak nemu cok kowe. Bali sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Nah, ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, iso ra sok aku batul. Nang kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual gue beli. Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan kok kaya. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sih kok aku sih sing ngantem. Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Wilan disi ida gelaku iki. Eh, tak omongi tau. Piye sing ngene iki sik iki aku. Kowe kecuan kok nyo. Dulmo Gati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cilai Dulmo Gati, aku ngletak megulu kalau kowe jelawi tahun nyong siap piye kowe wong nantang kok ngledak sik Durma gak ndelok Durma Gati kowe dan ulah nyono nek tangan temanmu kaya ngono jelok. Ulah nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus wis stop semene wae iki. Piye to kuwi? Wong loro sida kok wis lalang. Aku lah wani aku jelas. Wis ngantem separo kok. Eh tak dudut ning kok. Dah aku pokoke mau. Wis benake ya, Tru. Iki kula ning ngejak pra. Ora wis. Durna kok pengen ngerangket kula. Oh, sulaca dilangket kok dina sulaca wis lajang gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo kula wae. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya. Nggih. Lolo antemamu. Nggih. Bajiku lho.
tak kira nek aku kuat ya blus ngono plepet plepet blup bolola kuat aku. Kurawa sing nyenengi kok ming Bara Durma Gadir. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kok njur ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Mas. Petruk ketemu kula aja mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndolo Durma Gadir anu mlayu, lancah mlayu. Sampeyan satriya kula batur, yo gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Heeh. Nek nganti kula DC Petruk, Petruk nek nganti gawe pamflet. Durma Gadir kalah. Durma Gadir lali. Lari, lali. Kula izin, kula ya terus kula atungke cilak kula. Nyatro, kowe aku sing tekan ing pati. Sirahmu tok atungke. Kula atungke cilaku. Tak atungke tuh ngoten ku. Petruk. Blus. Ngantem cilah kula. Ora apa-apa, sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa, gledak man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Mati suri, mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane ku lo bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane ku lo bonyok-bonyok, aulung ku lo mengakui kemenangan Petlo. Terus ku lo bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mbangane kula ajun. Anak cara aku izin. Anak kula kok biasa. Ora izin. Alah izin. Wong niku kulino kicinan kok. Kok kon izin. Ala maco. Zaman mang jajar nek mboten pitados. Cilah sampean mang ngatungke pitelu. Asli manu cegel. Kok digeblul banyu anyep. Cilahmu iso pecah man. Mbok yakin dacungmu blus piul cengkuni gugul karo makne cilik kok malah ngunek-uneke sak pinake dhewe. Kaget aku man. Susu-susu sampean teng pundi nang kene iki lho. Tangane ngarep wis keder. Seseslak kepengin perang. Waduh. Seseslak kepengin jotosi ndendase Petruk. Wela. Oh, ayo le tancep wis kaya senopati linu weh. Tututul Kartomarma kalah. Tutu Durma Gadir mundur diantem Petruk ora wani bales ke keparat keparat Pepe Petruk ora gelem bali ko konangan konangan cici citraksi citraksi kelon takon mamaman cangkemmu meneng sik man. Kowe iki tak genahke. Ora karep kula mboten tak tak dangdut. Lah apa? Tata si sigar sinamu saka tetetangane. Ha ha ha. Haryo Haryo citraksi cici citraksi. Asu amo. Susu Ramrata jaya dina merja jaya merata jaya merata ketemu cici nasi kelakon titi titi tinju tinju nganga ngarepan ngakera man sama nampun cerewet kuku lo keliru terus iya wis tak orang melu omong aku gini yatim genah kok malah keliru pepe
BPO. Petro! Tata-tata tendang lho. Sesampene ampun neruske omonganku lho. Petro. Ning kene mama. Margane papa. Papa timu Petro. Ndoro citraksi. Wong ming muni hoe kami sosolan ke arep maju perang. Mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petruk. Wah, edian. Kok nyanyi nyumbari karo aku. Aja tinggal. Gelanggang cocot nabrak. Pripun kersane? Edian kok kowe wani karo soso-soso Kurawa kowe iki parek. Iki sapa? Ndoro Citraksi. Pepepe iki kok anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring. Lan won kring. Tak leboke separo. Lho. Pakunjaran. Pakunjaran. Ora mati dening aku. Sik. Sareh. Oke. Sareh. Iya. Lenggah sik. Arep perang kok malah tenguk-tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lalu apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampean tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk? Tau ngerti? Tutu durung. Nek tau ngerti lemayang sapa, tanggapane pira, sing digawe wuh apa? Nggone nendi? Ning Petruk ngarahke Dursasana bola-bali, Petruk ngarahke Kartamarma bola-bali, Petruk ngarahke Durmagati bola-bali, Petruk ngarahke Satama bola-bali. Kerep terus kok kowe? Kerep. Saiki ngene. Kowe gelem isih metu saben bengi apa ora? Laris Lenyi Traksi. Lha yo kuwi. Lha nek ora laris Lenyi Traksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat kowe mulia aja mungsu Petruk. Nek kowe iso nyekel Petruk sing cilaka ora meng awake dhewe ning dalange digobloke karo masyarakat. Iya. Ayo. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora dudah masyarakat malah ngrekoso awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus sampeke mundur wae lapor karo Sengkuni nek wis perang kalah. Ngono ya? Mundur kono. Nenek. Sengkuni ora percaya. Pate senengane ora percaya. Kon mbuktekke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mu tak ajari. Oke. Oke. Nenek ngono aku tata. Petruk melu baru Sengkuni kaya aja kaya ngono. Tata bali mulai wae ya, Tru. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mongke sampean ora dipercaya. Wah, lha kae piye Petruk kale nglakoke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk iki? Cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tak. Tak bali. Bengawan Solo. Kuse, kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man.
kuku-kuku lo kandhani. Iya. Sesampean wis tau weruh citraksi menang kali Petro? Durung. Ning sampean kekerep weruh ta Petro menang karo Kakartomarma, Asatama, Dursasana kali Dududu Durmagati? Kerep. Pancen wayang kulit man. Heeh. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakale seneng. Oh. Ning. Aduh. Nenek-nenek Kurawa menang niku masyarakat ora trimo. Hmm. Tan trimane masyarakat ora nanggap meneh. Oh. Mula timbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Aluwung kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh. Ngono. Papa paham? Ya. Lah ki mau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kuku kula perang, kula menang. Wah. Tata tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mereka dedalangi wis ngawur menang ke Kurawa kakak-kakak karo Petro. Oh, mula golek dalan sing tentrem mawon kan argumentasi yang tepat. Petro niku nganggo mikir ora mung waton omong sing waton omong niku cangkemmu. Ngengenge tutu-tuean ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngono iki kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Positif piye? Dulut iki. Ini nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya iya. Aku kene ora kuat imanku. Ora kuat pikiranku setruk iki. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petruk iki pancen berdagang ora tata. Manuk suwane jajaran sertane bawana. Petruk ora tawanane cunduk maneh, men modar pisan dewane. Ora piye, Ger? Ora sah ngliko pusaka Yai Cundho Manik. Balekno. Bapakno ning Kancing Glumu. Wah, aku sing bakal modol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Oh, werku dara, Ger. Syukur kursa. Werku dara. Dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur. Yo. Yen pancen kowe tenan-tenan abot kelawan aku Werkudara saiki ngene. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Petro kae konen bali. Kon matur karo adhimu si Janaka. Yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah, kowe tindak dhisik aku sing ngurusi Petro. Iya Werkudara. Ngati-ati yo, Ger. Swami yang ngambreng kadikarunan ing kaswasedo sang konto astrat mojo lo
Dong leng lalu mangulati suryo mangangsang. Oh, Mban, abdiku kinasih Mban sempet madu. Kula wonten mendika ing adawu menapa diwaji sinuwun Prabu Lembu ana. Nembali dateng abdipun Mban. Ora ana ingkang tansah ndak caketake pisuane kejaba amung kowe Mban. Inggih. Wigatosipun menapa? Nalika dina Selasa kliwon ingkang kepungkur, kowe tau tadi cerita kelawan aku babakan aku kuwi anake sapa. Nanging durung rampung nggonmu cerita, aku wis kebablasen nendro. Tumuli kapunggel ceritamu Mban. Tekan dina iki aku isih duwe rasa kepengin mangerteni janjane aku ki putrane sapa lan sapa sudarmaku dene aku lenggah dampar ana ing negaring pagralun kene Mban. Nyuwun pangapunten sewu-sewu kalpaten Ki Agung mangsami menawi kula munjuk atur samaduka Gusti kula sanata Prabu Lembuana. Menapa paduka mboten gerah penggalih? Ora. Malah tumrapaku sewijining kabagyan dene ana wong kang nuduhake sapa ta sudarmaku. Mengaten sinuwun. Iya. Nuwun sewu Gusti, estunipun paduka menika mboten nethak saking kayu watu. Nanging manten paduka menika wonten ingkang mijekaken. Yo, sapa Mban? Rumiyin Alendra ing Awangga ingkang jejuluk Prabu Karna Mandra. Prabu Karna Mandra. Kasinggihan mekaten. Lah wong tuaku Prabu Karna Mandra ki apa isih sugeng? Apa wis ora ana? Samangke sampun mapan wonten ing tempat suci manjing wonten ngalampanan cetekesipun sampun mboten wonten sinuwun. Lho. Wis ora ana. Sampun mboten wonten. Apa sababe dene wong tuaku ora ana? Apa pancen sedo krana wis yuswa? Apa pancen ana ingkang nyedani wong tuaku? Nyuwun mangapunten. Nalika semanten ingkang Rama Prabu Karna Mandra menika gandrung-gandrung kalian putri Mandara katmajanipun Prabu Salya ingkang wewangi Dewi Surti Kanthi. Surni Kanthi. Surti Kanthi. Surti Kanthi. Inggih kula mekaten. Sabanjure nalika semanten kepengin sanget dalan Dewi Surti Kanthi tumuli badhe nglamar wonten regaling Mandaraka. Nanging dening Sang Prabu Salya tinampik panglamaranipun Prabu Karna Mandra ingkang Rama. Tumuli nyidra sarana culika Dewi Surti Kanthi. Nanging nuwun sewu sinuwun dereng ngantos dumugi wonten negari ing Awangga. Anggenipun nggadahi pakarti culika menika kala wau kadenangan dening tiang-tiang Mandaraka. Tumunten dipun bujung dening ingkang namipun Suryatmaja. Satemah dados peperangan ageng antawisipun Raden Suryatmaja kalian Prabu Karna Mandra. Namung nuwun sewu ingkang Rama kapuping Rama Madyalaga kesan gugur sedo kapecahi dening pun Raden Suryatmaja. Kanjeng Rama sedo dipateni harusing jeneng Suryatmaja. Kasinggihan mekaten. Suryatmaja kuwi sapa? Suryatmaja menika samangke tumuli lajeng lenggah dampar wonten negari Ngawangga gumanti keparabonipun ingkang Rama. Samangke jejuluk Prabu Karna Basusena inggih menika ing nyedani ingkang Rama Prabu Karna Mandra diwaji. Cuman kahang gro sesumbar pintu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang. Om latalah wola yen ngono nadyan wong tuaku wis ora ana ning sing merjaya wong tuaku isih seger nyawang gelaring jagat kaseming rembulan. Tegese ora adil. Laripun mboten adil kados pundi?
wong tuaku wis ora ana sing mateni wong tuaku ya kudu mapan ana ing neraka jahanam. Mula ora lega rasane atiku yen ora golek sing jeneng Prabu Karna Basusena. Niat nedya males mudi tuwuh lara wirang sedane wong tuaku. Ban kula wonten dawuh yen to aku dianak-anakake dening Prabu Karna Mandra. Monggo aku ra bisa males laraning penggalin wong tuaku kaya apa dosa sing bakal ndak sandeng. Srana aku nyuwargake wong tuaku aku kudu iso moteng-moteng kuandaning Prabu Karna Basusena. Gusti, menika lak sampun kepengker to minggih sampun lenggah kewan wonten negari ing pager alun. Ora. Tak golekane negara Ngawongo ketemu Prabu Karna ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sempal-sempal kuandane mban wonten dawuh tunggune negara ing Pagralun ora sah tekan ngendi-endi tak wangeni setahun yen aku ora bali golek ana lindro sing lenggah ana ing Pagralun pestekno aku wis tekaning padi mban ladal. Kaya dawuh menapa mangeran Bruto Laras lunten dawuh Rama Petruk wis katon sowan. Mongko sowane Petruk ora bareng kelawan Kakang Mas Jodipati. Mula ora usah dadak kumesar kang dadi penggalihmu. Aku tak dangu marang sowaning ponakawan. Inggih. Menika langkung prayogi mangeran Petruk dalem ndara. Piye munggu kabur kawusanane nggonira ing sulutus supaya mboyong marang Kakang Mas Jodipati. Sampun kelampan sowan kok Den. Wonten negari Ngamarta. Napa sing dadi ngendikanipun Ndara Janaka pun laturke sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning nalika semanten wonten mriku lenggah Begawan Durna. Ngantos kula diya-diya kaliyan Begawan Durna tumunten dados peperangan. Ning awit pambiyantunipun Anoman dening semantenipun Dawi dening Ndara Kurawa bubar mawut. Tumuli kula dipun prepeki Ndara Werkudara Petruk matur karo Janaka. Janaka wong sing ora iso njunjung derajate kadang tuwa, ora iso njunjung derajate nalindra. Ing atase akeh nayaka kok ana nang Petruk. Kuwi tegese ora iso ngluhurake marang derajate Puntadewa kakangku. Ngaten niku ngendikane Ndara Werkudara. Iya. Terus Ndara Werkudara paring dawuh kandha karo Janaka, "Mbuh, kahanane kepiye anake? Ning sing baku aku wis kebacut saguh nyaguhi manten saka negara Ngastina." Ngaten, Den. Dados sowan kula gagar wigar tenan antuk karya Ndara. Nyatangen ing kalangguan. Agar pandan moncar. Tinoner kakonang sulam soro tetahan badang kasuran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiko Larasati kulonan paring adal moro maju kini Larasati aku bakal sajarmu lawan kuwe Larasati longlong yang trio mangu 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 kong. Larasati ngerti dewi kula usah dadak nganggo lidah sinambung
kakang Mas Yudipati ora sagu mbyong temanten saka Madukara. Malah kakang Mas Yudipati luwih abot manten saka negara Ngastina. Kanthi mengkono aku ora ngluputake marang kakang Mas Panenggak. Nanging olak-alik rasamu petungen nganggo narasing ganep. Kabeh anak Janaka kuwi nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Ya kaya ngono kuwi nggonku nglontah kelawan anakmu si Broto Laras. Wong kang kurang prihatin, wong kurang mersudi sarta kurang tapa Broto. Mulya gayuwa tansah cupet jangkau mesti tuna. Dina samengko mesti bakal gagar wigar nggone Broto Laras bakal dhaup kelawan Karnawati. Mergo ora iso ngaturake kakang Mas Panenggak, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Larasati moro gage bisa lan urane Broto Laras dhaup karo Karnawati kuwi dadi tanggung jawabmu. Aku wis ora bakal cawe-cawe perkara iki Larasati. Broto Laras anak ungger. Anakku Broto Laras, ya kaya ngono kuwi pambekane wong tuamu mengeran Arjuna. Nganti ora bisa menggali kanthi penggaling kang pening. Aja sesak rasamu, aja banjur kowe ngopo ya ngger dibudidaya kepiye carane supaya bisa dhaup lawan Karnawati. Kanjeng Ibu, kula sampun kebanjur tresna kalian kakang Mbok Karnawati. Menawi ngantos mboten kasembatan anggen kula dhaup kalian kakang Mbok Karnawati. Ibu latur ngiklasaken dhateng putra kula badhe kesah saking kasatriyan Madukara. Enggeng putra gelo penggalih. Krungu Petruk matur ngersanipun Ndara Janaka. Ndara Janaka dukane gandeng ora wani kali Enggeng Roko sing didukani putrane. Lah anak durung ganep pikirane terus gelo atine melayu kaya ngoten nika. Batobat tututana Kakang Semar, tututana Kakang. Kunjing langit kelap-kelap katon ler kekincang ngerisang mawe gandrum sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliur. Sabar Ndara, ampun gampang kogel kogelan penggalipun. Kula niki wis kulino kalian Kang Rama. Bapak sampean iku nek duka nggih kaya ngoten niku. Ning tumrap kula dukanipun Kang Rama menika aja dilebet kenten penggalih. Ning mang petung mang saring niku pamecut tumraping putra Madukara. Kang Rama paring dawuh, anak Janaka iki kabeh kenggone opor bebek tegese niku lawuh. Wah guajul bokonge tenan. Opor bebek iki mentas awake dhewe. Mentas awake dhewe. Tegese ora gampang sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Sakniki niki dadi pamecut tumraping sampeyan. Pripun sampeyan iso duwe cara supaya tetep lakon dhaup kali Dewi Karnawati Ndara Broto Laras. Siwa Semar, kula kaya wis kentekan pengarep-arep rasaku.
monggo kowe ngerti Siwa Semar, aku wis ngomong karo kanca-kanca sak barakanku yen to aku bakal dhaup karo putri Ngawunggo. Yen to nganti gagal kaya mengkene tegese aku bakal wirang bebaran. Kula tinimbang aku wirang ora kelakon nggonku dhaup karo ya Kakang Mbok Karnowati. Seksenono ucape Broto Laras, aku ora nedhi urip ning alam padhang. Nanging sing tak goleni mung dalaning pati. Eh, sampeyan nek omong ati-ati ampun cemlongan. Mboten sae, Den. Ridho mangawur awur-awurahan. Dengarane ngajurit kemaguru gongso. Tetek kaya butuh lawar panjiting turang Gusti. Eh. Niki kaya Ndara Wisanggeni. Iya, Kek. Aku sing prapta ning mapan kene. Ndak sawangsa kadohan lah kok. Kakang Broto Laras nangis ning tengah alas. Mongko jarene arep rabi. Wong arep rabi kok nangis ki ngopo? Mang takoni dhewe. Randi ragat, Gus. Wagung lambine. Sak penake dhewe iki piye ta mir kok mentancepe kok tumpuk-tumpukan kaya ngono. Mboyo golek nggon dhewe ora. Senengane ngesuk-suk Semar ki ngarep. Ngarep apa? Ki disik-disikan kok ya. Mburi. Wong tuwa padake mburi. Ah wis ben ngono kuwi ora apa-apa. Wangune bapak ki ya ning ngarep. Wis ora iso. Aku seneng kene mos diograk-ograk aku. Seneng kene wis penak banget aku. Iya. PW. Waduh. PW ya apa? Apusi wae. Posisi penak. Apusi wae ora. Wisanggeni apa? Aku ra sida dhaup adikku di adikku wong bagus. Loh. Ora sida mergane ngopo? Kanjeng Rama Jodipati ora saguh ngomjong manten saka Madukara. Nanging pilih ngomjong manten saka negara mesti no ngomjong Ilesmana Mandra Kumara Wisanggeni. Mula aku ora bakal iso ngaturake kuku Pancanaka panyuwuning Kakang Mbok Karnowati. Kanthi kaya mengkono aku ora bakal rabi lawan Kakang Mbok Karnowati. Kok sik to. Aja mupus. Lah terus nek kowe ora rabi arep ngopo? Aku arep golek dalaning pati wae isin uripe ning alam padhang. Hus. Aja sembrono to Kakang Broto Laras. Nek ngucap kuwi nganggo tatanan ora waton ngucap. Lho niki arep luwih nom tinimbang sampeyan ning pikirane malah tuwa niki. Niki pripun, Den? Terus perkarane lak kowe mung ora iso ngaturke Bapak Werkudara ning Ngestina to? Iya. Lah ming gawe Werkudara kuwi gampang. Gawe Werkudara kuwi pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Joko ming siji, mbok ya 10. Sirahku kaya ora penak ya, Tru. Aku ya rada mules e. Aku tak boleh pindah nggon. Kae do ngerti kae pisan. Petro, mon. Kowe tak dandani yo, matek. Yes. Aku kok ya ora lunga to ya mau. Kowe lunga tak ajar kowe. Eh majurene? Ya, nggih. Pripun? Ampun muni sik lho, niki lagi dudum-duman berkat lho. Iya, iya. Lagi dudum-duman sampean dok-dok-dok ngono. Wis ana sing wutah tenan. Ana sing ra sida mangan mesthine ngonten. Kowe tak dadekke Bapa Jodipati. Oh. Sik, mengke nek konangan Ndara Werkudara sing asli kula diajar amang-amang nyawa lho, Tru. Nek konangan Werkudara tenan sudet kuku kacamata. Wah, iso riben mripatmu. Riben dengkulmu ki ora. Gelem ora? Nggih. Ning paton sampean melindungi kula lho. Lho, aku mesti ngayomi karo kowe. Nek Ndara Werkudara prisa, kula dadi Werkudara, mengko kowe nek digapak-apake, kowe kandha aku. Engko aku sing ngadepi Bapa Werkudara. Terus carane pri? Ngampet ta ambegan. Tak cipta dadi Werkudara Petro. Oh, nggih. Persis, Tru.
asli mirip tenane ya kowe nyawamu mung sedelo. Konangan Werkudara. Wah, sapa madani karo aku? Bagonge mbok tekleke dicopot. Menganjo kok tak tok tak tok ora. Eh, nggo seni-seni kalang kala kei batu rae. Disaruke mak klik klik klik. Pun dadi. Wis. Areng ngaca apa piye to? Ora usah, wis. Wis, delok tanganmu ya nganggo kuku. Weh lah edan. Elok tenan. Loh, andang go golek upil. Lah mumpung dawa e. Kowe ora linggo ngisor lu go dhuwur. Oh nggih. Ngeten, iya. Malang kerik. Nah, ngono kuwi persis. Tangane tumpang ke mburi. Nah. Terus ya, engko ndak ketara tak coba, aku tak matur karo Bapak Werkudara. Bapak Werkudara? Wah. Yo lah kurang gede. Piye? Kurang gede. Wah. Anu kalau menjenge didunke. Dunke makammu ora. Mudhar piye ora? Tak dodok dadamu men suarane gede ya. Iya. Rasa ngono kuwi. Nyuwara. Wah. Aduh. Kleru lan dedek niku. Kurang nggon meteng kok ya. Eh, saiki nyuwara. Wah. Oh, kurang gede sithik. Wah. Kurang gede sithik engkas. Wah. Nah, iki kok kaya ngebas ki sepuyure digendhokke. Eh, kok kok. Sepuyur-sepuyur orang. Kan joke. Bapak Werkudara. Wah. Wis sanggene anakku apa? Bapak Werkudara? Iya. Broto laras arep rabi. Alhamdulillah. Ning syaratte Bapak Werkudara kudu tekan negara Ngawongga. Iya. Sago ya? Sago. Dadi pepanggil temanten saka Madukara. Sago. Mengko temanten putri dikerik nganggo kuku Pancanaka. Wow. Dikerik. Iya. Yo, sago. Gonobo. Gon sinom. Wah, tak kira. Ayo. Pikirane elek Werkudara. Guajul sisan kowe. Bagong. Aku bendaramu. Pret. Ojo kaya ngono. As. Liyane do ora ngerti kena. Aku ngerti sapa sejatine kowe, kandhake asline kowe. Bagong. Ojo. Ojo Bagong aja tok kandhake iku ndak malah Kakang Brotolara rasane do rabi. Oh nggih. Ya sing wigati ayo. Kowe bareng karo Kakang Brotolara ngetutno laku ning Kakang Brotolara. Ya. Yo. Tekan Ngawongga. Ngono nek tekan Ngawongga kowe ya suarane kudu gedhe ngono kuwi. Iya. Ngono ya Bapak Werkudara. Iya. Ayo mangkat saiki. Monggo Bapak kula dherekaken. Ayo. Broto Kusuman. Broto Laras, Broto Laras ayo bareng karo Pakdhe Mule Cah Bagus.